Kali ini bersama Mas Kepri. Tetap mancing bos, tetap gas mancing rene iki. Lah aku mengko ki manggone iki tetep nang anu iki lho, banyune rada lumayan riak-riak, angine rada ngalor lho ya ta. Aduh, wis pokoke iki gas kono kuwi manggone. Arep tak duduti wae. Dhewean ora masalah ya ta. Lho, kae lho. Rawok mogok kae piye? Ket mau kok ning kono terus. Apa jaring apa ya kae? Ngono kae lho, Lur, nek arep plesir ning kene diubeng-ubeng kae ngono kae. Wis, kowe plesir ning kene karo ndelok karamba mubeng, kuwi luwih murah timbangane kowe plesir ning pantai-pantai. Murah. Lho, kae mbayare malah mung wong siji mung 15.000 kae. Kae iso dienggo rono rene ya ta. Kowe plesir kuwi tetep di terke pokoke Thoyib kae. Mbah Thoyib kae terkenale ebene Mbah Thoyib. Pokoke siap ngubeng-ubeng kae ngono kuwi, ngubeng-ubeng kae turut karamba ngono kuwi. Kuwi deloken. Penak to, ora mung mancing tok nang kene iki. Plesir ki ya etuk plesir. Plesir etuk. Kok di anu kae lho. Iki spot baru bos, setengah loro. Tetap nganggo esen seruput serenek. Iki kan aku ora mantep apa bos, ora mancing nganggo iki ora mantep. Lah iki spot anyar sing kidul Karamba sing gone Supri urung pernah dipancingi, masalah iki dhisik rusak. Lah iki agak didandani kari iki. Pokoknya coba mencoba. Kudune nek iwake. Ditembung sik. Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu rawa, Bathara Gangga kang nunggu segara, aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung amba kene. Gedhe cilik tak tampani. Bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti, nyuwun ulame Gusti. Plung. Pokoke kene iki ora tau dipancingi, delalah tak pancingi iki engko iwak tok yae. Yae. Alhamdulillah sak meniki. Setrek pertama kita. Sak tampah iwake. Iwake sak tampah. Jenenge pelaris ya jikok ah. Pelaris ora jikok ya piye? Oh, alhamdulillah sesek kena. Alalalalalala. Kena lho, kena. Alah, alhamdulillah itu Pak. Malah ra kena cangkeme. Kena matane. Makane lah iwake sak mono-mono. Alhamdulillah kena lho. Alah krinding. Oh, alah sing penting iwak.
Alhamdulillah kena meneh lho. Alah. Susu yo gede, susu yo gede. Alah. Berat le. Alah. Berat susu gede. Alhamdulillah le. Alhamdulillah itu iwak. Alah. Akhirnya itu iwak. Alhamdulillah gede di susu. Suwe gede. Suwe gede, ora nek sakmono ya ora rek. Sajake patang nyari arep nggih pakan pite. Loh, ki padha sakmene. Ora apa-apa jenenge cilik-cilik sing penting mangan. Alhamdulillah. Sak mene-mene. Cilik ajane ora apa-apa sing penting madang. Aku ki ora nolak. Ning bola-bali nyendal. Lah kene iki apa? Loh, ki padha sakmene. Ora apa-apa jenenge cilik-cilik sing penting mangan. Mengko KRI si A bali saiki Ji Ji bali saiki ya lah kae jarap le jaka lo ngasek ra ora akeh suwi ra ready ya oke aku sing kari wae. Lah aku rene jam 1:30 karo keplekmu. Cek wong 10. Yo. Ki lur hasil akhirku sakmene iki lho. Mangkat jam 1:30, lumayan to mangkat jam 1:30 itu sakmene kok. Tuh. Abang kabeh, alah ya ora apa-apa itu telu. Ki engko liyane kena nggawe umpan pitik, umpan ayam. Cilik-cilik.